Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare anak-anak? Muga-muga pada sehat kabeh to. Dinten menika kita badhe sinau babagan novel. Apa to sing diarani novel? Novel yaiku karya sastra awujud prosa kang ngemut crita panguripan manungsa ing lingkungane kanthi ngetokake watak lan sipate. Novel nduwèni ciri-ciri ana 5. 1. Cacahing tembung minim 35.000 utawa 1.000 kaca. 2. Alure kompleks. 3. Critane dawa nanging akeh ukara kang dobolan baleni. 4. Yen diwaca kira-kira ngentekne wektu minim 2 jam. 5. Nggunakake wacan narasi lan deskripsi dienggo nggambarake swasana ning jero crita. Unsur-unsur novel iku ana 2, unsur intrinsik lan unsur ekstrinsik. Unsur intrinsik ana 6. 1. Tema yaiku ide pokok utama permasalahan utama kang didhasari langkunge crita. 2. Setting yaiku minangka latar belakange kang mbantu cetaning laku crita. Setting iku ngemot wektu, papan panggonan utawa sosial budaya. 3. Punjuring crita utawa sudut pandang yaiku posisine pengarang nalika nyritakake crita. Ana 2, dadi wong kapisan lan wong katelu. Crita tokoh utamane sing wong kapisan iku ana tembung aku. Dadi wong katelu iku ana tembung jeneng wong. 4. Alur utawa plot yaiku rekaning utawa cengkorongane prastawa utawa kedadiane ing novel. Alur dipérang dadi 2, alur maju lan alur mundur. Alur maju prastawa iku lumaku kanthi trap-trapan adhedhasar kronologi tumuju ing alur crita. Dene alur mundur dumadi saka kang ana sesambungane karo prastawa kang lagi dumadi. 5. Penokohan yaiku nggambarake karakter kanggo paraga utawa pelaku. Paraga bisa dingerteni karaktere saka tumindake, ciri fisik, lingkungane lan sapiturute. 6. Gaya basa kang digunakake ing novel. Unsur ekstrinsik iku ana 3, latar belakange penulis, pendidikane penulis, lan pengalaman penulis. Cekap semanten pasinaon dina iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.